mangkana tuwa kilora Petruk kandhik ngublek-gublek kados kupala. Asta ketingal sidakep salku juga mapeti baban Wiwaranawa wasesa Pancandriya catur kang dininggal saduga kang sinidikara. Lan cipta meminta nugraha paparinging Dewa Kamajaya kang rumeksani Sekar Wijaya Kesuma. Katrimah panyunipun Kilora Petruk ingkang dipun suwun busana busananing pendhita. Mboten dumugi busana busaning pendhita mandhar kraos Kilora Petruk sampun gentos busana. Kilora Petruk hasipat pendhita. Diparingi busana malah ngerti-ngerti kok aku genti busana. Wah, aku kaya pendhita. Lha becik aku aja ngaku jeneng Petruk ning aku ngaku jeneng pendhita kelinglingan aku. Dayaning Kembang Wijaya Kesuma yen ketrima panyunku disuwun apa bisa ngedadian. Wong nandhang Cintraka kang durung entek tulis sing uripe yen diungkuli Kembang Wijaya Kesuma padha saknalika waras. Wong kang lagi kedunungan pepeteng bisa aturi pepadang mawa dayaning Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak mlebu ing desa-desa. Sapa ngekang lagi kekurangan tak tulungi. Nandhang Cintraka tak usadani. Muga-muga aku bisa kepanggih lawan Ndara Garkata ning endi lelaki nandhang. Singgole tambari ngendi rek. Senajan ora ngerti mendi sing bisa ngusadani Ndara Garkata ning kang mbawar karo aku kang percaya dening kiyaine kok Kang. Ndara Garkata ora bisa kondur yen durung waliya dadi waras lan yen durung nemoni Kembang Wijaya Kesuma. Mandan Ndara Garkata sing dipenggalihna dudu Kembang Wijaya Kesuma, Ndara Wijaya sing ilang. Oh iya, kowe sekaruan. Inyong ya kamu Tandara Bimanyu digawam butari ngendi kantong adikku tibane ngendi ayo.
lanjur kepenake golek tambari disirah. Golek nuju mapajar apa pendhita sing tasdik sing waskita bisa ngilangno dayane ngupas kang disandang dening Ndara Gatkaca mengko mundhut apa bakal disembadani ning kiyaine. Awak ana pin sepuh ngagem busana kabrahmanan Kang Bawor. Bejane ngawak mlaku nang dalan ketemu karo pendhita temoni rek. Tumingal acampo samya medali leretate tuweleting goda muncar nyomangunda niti ngageme busana kapandhitan Kang Bawor nggih genah pendhita tasdik nggih mripate nyawang ora kersa kemedhep ing semu sumah wis meneng sing ning ngarep wong kang cilik mripate kera tangane ceka sukune pencing sapa jenengmu Nalagaring oh malah wis ngerti Kang Bawor inyang urung ngomong ngana ngerti wong kang gedhe ragamu mripat mendelo ombo sirahmu kaya wungkal sapa jenenganmu Bawor aku kok ngerteni lah aring inyang ngerti ya ngalireng inyang cek ngarep ketandhanan pendhita tasdik waskita wong aku malah terus dikeryepi terus nggih nuwun sewu sang pendhita saking pundi ngerteni napa dados ngerti kali jenengan kula tek waca bathukmu ki ana tulisane ing kono ndak waca Bawor Carum ujar ora ana tulisane ora ya tandane panjenengan pendhita nu waskita yen niku aku ora ngunggung karo kapinteranku ingkang cocok kowe tak ngerteni aku jeneng pendhita kelinglingan pendhita kelinglingan sapa Kang Bawor pendhita kelinglingan lah pilenggaipun wonten pundi pertapanku nuranggenah papan padununganku anut marang ilining maruta panggenan manut dateng ilining angin niku
Angine mili ngetan ya ning wetan. Menawi anginipun ngidul ya ning kidul. Oh nggih. Wis matur Kang Bawor. Lah niki nun sewu nggih. Bilih menawi sinten sing ngertos niku. Ngaturi prisa kula sajekangken kali Rama kula Semar kan madu jampi. Awit ndara kula Gatu Kaca niku digebah kali raseksa. Ndara kula Gatu Kaca niku lumpuh mboten saged lenggah napa malih jumeneng ayi niku. Lah kula kan madu jampi upamine sampeane kan njampeni bendara kula pripun. Kena. Nanging kowe arep ngangka sapa kowe Bawor? Lah enggak sesingangin apa? Duit kena sandang kena. Duit bae Kang Bawor. Inyong duwe duit orang ngomong. Lah kok inyong maning babar pisan. Sandang be sandang. Apa jam tangan kira-kirane? Jam tanganmu, jam tangan inyong. Lah kula niki gadhe jam tangan pripun kinten-kinten. Moh, aku moh. Jam tanganmu ki jam tangan mati kok nggone. Lah ngerti ya. Ya Kang Bawor jam tangan mati lu sing ngendi? Inyong anu tuku ambi kantong nelikas mana iku. Kantong ya wis ngomong ki jam tangan mati Kang Bawor. Ngalah dandak kena milane inyong asal den toko kena kaju iku. Oh, tadi ngenteni jam tangan kantong. Ya pikire kok ki penditane ngerti iku. Wis ora apa-apa. Wis usah nganggo kosong-kosan. Siki asal kowe gelem gendong aku saka kene tekan ning endi papan panglerenane bendaramu Gadukaca. Aku gelem ngusadani bendaramu. Bejo bisa waras. Nggere kon gendong ya suka ku bali gasik. Lah. Menawi asal ming mundu digendong manggah kula gendonge panjenengan. Sadulita mel. Pripun Ndara kula Purbaya? Aduh, Wo Semar. Sengsaya rasaning panas pitung-putungan Wo Semar. Kaya arep geseng-geseng ora gagu Wo Semar. Kaya ngene iki kadang Angga Wijaya gegawa mbutun nyang endi prapase Wo Semar. Mun dipun ayemaken kemawon dipun tentremaken gampil menawi sampeyan sampun warya jati saras. Kula piyambak dos pundi raos kula anak kula pun Petruk ugi ical den.
Duh iya Semar. Ramane tulino garing kepilih mung golek tombo. Ora li tombo ramane nanging Kang Bawor ketemu karo pendhita Musadani Ndara Garikaca kiyaine. Mendi pendhita kang saged Musadani Ndara Garikaca. Iki pendhita sing ora kagungan pedepokan, Mak. Jenengane pendhita kelinglingan kandang langit kemul mega. Lai, saya tuh sampean menika pendhita. Iya, Kaki Semar, aku pendhita kelinglingan. Bawor, kepriwe sih, Mak? Apa kau wis kondo jenenganku Semar? Ngomong yen pendhita tasdik senajan ora ngomong wis ngerteni iwe. Inyang minggumune selawase digendong sekangkana tekan ngeneh ya. Jan sarungku kejebur liprak-lipruk. Loh, apa? Sarungku lah kejebur. Ringet ingkang milih saka awakku. Ana keringet-keringet jan mantur kaya pancuran ya. Jan sarungku lali prak-lipruk wis meneng butuh bendaramu waras. Kaki Lurah Semar, inggih kepripun sang pendhita? Ya ora liya aku nyuwun berkah pengayomanmu. Senajan aku pendhita kelebu tuwa kowe tinimbang aku. Aku nyuwun uga restumu aku tak ngusadani bendaramu yaiku Raden Garikaca. Mawa daya menapa sampean badhe ngusadani ndara kula? Kaki Semar aku ki duwe jimat ingkang jeneng kembang ganyong putih. Lae. Tapi kula ningali jimat ingkang dipunwatani Sekar Ganyong Putih ora perlu ngalih semisih. Kaki Semar aku tak ngusadani bendaramu. Prabu Anom kula tiyang sepuh kula pendhita kelilingan. Wah, nuwun inggih kados pundi? Nun amit kula badhe nyaranani panjenengan bilih katrimah anggen kula gadah panyuwun. Ingkang kula suwun mugi-mugi panjenengan saged ical dayaning wisa ingkang mlebet maten slira panjenengan Sang Prabu Anom. Inggih, matur suwun mbah nuwun. Kata-kata duk nalika samana pendhita kelilingan sida kersaluku juga weweti baban wirana wasesa pancandya catur kang biningkat juga kang sinidikara. Mila-mila Raden Garikaca dereng telah tulis sing uripe dene ngkuli Sekar Wijaya Kesuma
padha sanalika dayane wisa saking lak-lakaning raseksa inguni ingkang sampun remesep dhumateng balung daging seliranipun Sang Prabu Anom ical padha sanalika dayane Raden Garkaca temah waluya. Ageng sing mana kula ical padha sanalika sing bebenter. Waduh. Sang Pendhita wiwit dinten sak manggugi kulangken dados guru kula. Oh nggih, matur kenging panuwun. Lah Ndara Garkaca, wis marga piye? Sampun ical dayaning bebenter. Jimat ingkang dinungkulake marang aku temah mandi kepati-pati Osmar. Lah mandi temen niku wawan jimat napa? Jimat kembang ganyong putih. Wiwit kula alit nganti kula dumugi sepuh kula nembe ngertos wonten jimat kembang ganyong putih. Sumangga keparenga kula badhe ningali ora perlu Semar. Wis rupamu wong tuwa ora pokro, manusa kaya bulus mripatmu rebes ora mari-mari. Lah wong jimat kok diperiksani, ndak tambar kemenangan dening Semar sing rupane kaya babi nusoni. Wong nyandra manusa kaya nyandra kewan. Menang bae mak, menang ramane menang. Tekajen Ndara Garkaca wis mari iki. Wong inyong sing kejebrur liprak-lipruk bae menang bae nyong. Samangke kula nyuwun dharma bektinipun panjenengan Sang Prabu Anom kersanipun kados pundi? Panjenengan sampun kula sadani kanthi dados rana waras. Kula niki pendhita ingkang sawet ngumbara. Sumangga panjenengan kula aturi ngetut wingking kula, ngetut wuri kula. Badhe tindak pundi kula piyambak badhe mados kadang kula Angga Wijaya. Mun manut kali kula mau masa mboten kepanggih. Kula gi badhe mlebet dhateng negari Ngastina kula badhe nyacak kadigdayanipun buta kalih ingkang mlebet dados siswanipun Pendhita Durna. Raden Garkaca Semar Bawor Nalagaring. Monggo panjenengan sami dados raya kula Raden. Salebetipun kula nyawang pendhita kelilingan iku kula gadah pamanggih. Wong mboten wonten kembang ganyong putih. Ngejawi menika lho kok irunge niku dipun tutupi kali kacu nika. Inyong wis takon beli tutupan kacu nang irung karo nang mripakete anu soli. Soli kuwi apa warsila lho. Wong arani sila kok soli. Yen ngono karepe wis marayo. Ya tututono. Monggo kula dherekaken.
Yai Basukarno Yai. Waduh Kakang Prabu. Kula temadha wonten ing mriki Kakang Prabu saged nanggih kula. Pun Kakang ngulati siadi pinanggih nanggene kepriye yektine. Boten sabayanipun kula kataman babipun Dendha Solopati. Ya menapa kula menika gadah sesakit lumpuh. Menapa malih jumeneng sedeng lengguh kula mboten saged Kakang Prabu. Waduh, tiba Soekarno. Yen ngono kuwi sadi lumpuh nyur sing bisa ngusadani sapa? Wah, nuwun sewu panjenengan sinten? Priyantun luhur kok wonten tepining wana gering bebondotan. Kula keparungan nderek nyun miterang menika ingkang seliranipun alit kerempeng menika sinten panjenengan Prabu Basukarno. Ingkang ageng inggil seliranipun bule panjenengan sinten Prabu Baladewa. Wadah sembrono ngilali duduk. Lho ngerti-ngerti dadami terang. Sampun Kakang Prabu. Semua menika ngagem busana kapanditan bilih menika saged ngusadani kula. Kula mboten sumbar, kula mboten umuk. Menawi panjenengan keterimah kula keterimah, wasiat kula kembang ganyong putih saged kangge ngusadani panjenengan. Lho kowe sapa? Kisana. Senajan kula bodho kula niki pendhita kelilingan, kula pendhita ingkang mboten gadah panggenan. Sobi panjenengan kula atur kendel wasiat kula Sekar Ganyong Putih badhe kula ungkulaken dhateng musaka panjenengan. Waduh, ya Prabu Basukarno ya. Aduh, kesana. Ilang padha sak nalika rasaning panas. Dene samangke ugi monggo kula turi tindak dhateng kraton Ngawangga. Mboten perlu Prabu Basukarno. Lho, tak atur tindak marang Praja Mandura. Mboten perlu Prabu Baladewa, kula nyuwun tulung kalih panjenengan, kula kirang bala. Kula niki badhe barang ngamuk wonten negaring Atina, panjenengan monggo kula aturi ngetut muri kula. Meraina sumebang Iwang Aruna kadinetraning Anggarapo sabdaning kukila rengkani geros kadar kini dungan nengko leru sing wini panto
petoke ayam wono katarita kinarya sambeting tita nunggil panggung sanus panggenan wangsul ing ngawonten karaton Ngasina. Nalika samono Sang Prabu Sudana keparengya senggah wonten samadyaning paseban sinenta ingkang seba mungging paseban sinten punika ingkang seba ing Abiyantara Nata. Setunggal rangka dalem patih Garya Sangkurni ing sepuh ingkang ageng busana kabrahmanan yaiku Pendhita Durna. Sampun dumugi pisanipun Digya Denda Salayasa kalayan Denda Salapati. Salapati sampun ngaturaken jimat kalimasa Dakasta dening Pendhita Durna. Denda Salayasa sampun saged ngrangket pisanipun Raden Angkawijaya rinangket wonten ngabiyantara. Sabda pangandika ngger putra Prabu dados surga renaning manah kula bapa Pendhita sampun rawuh kula nuwun inggih daya-daya adenging jas ingkang bapa menika siswa kula kekalih Denda Salayasa kaliyan Denda Salapati sampun saged pikantuk damel jimat kalimasa sampun kacepeng dening kang bapa kula. Menika Kang Putra Angkawijaya sampun rinangket monggo kantun paring dawuh ingkang bapa menawi sampun pikantuk dawuh kinen mboyong wahyu cakraningrat ingkang sampun wonten raganipun putu kula Bimanyu mangke kula panggenaken dhateng wayah Mas Lesmana Wandara Kumara nuwun inggih Bapak Pendhita.
Dadian sembaireng ulun kapur berisang murbing rat nang sing dasimawe buga sawegung Bapak Pendhita nuwun dawuh pangandika Ngger Putra Prabu Ngger Sukarna Manakula sampun hanguningane Angka Wijaya ingkang sampun dipun rangket mekaten menika. Bapa Pendhita ngendikaaken kalamun jimat kalima sada sampun kula cepeng. Murid kula kekalih Denda Salyasa kaliyan Denda Salapati saged sareng-sareng pikantuk damel. Gusti kula ingkang sinuwun kula saged ngetingalaken dharma bekti kula kaliyan guru kula Bapa Pendhita Durna. Menika kalima sada sampun kula aturaken dhateng Bapa Pendhita. Gusti kula ingkang sinuwun kula saged ngrangket Angka Wijaya monggo kaparingipun Gusti kados pundi padha mrayogakake kang dadi biswanu. Bapa Pendhita nuwun dawuh pangandika Ngger Putra Prabu. Wekdal kula aturaken anggenipun Bapa Pendhita badhe mboyong wahyu saking raganipun Angka Wijaya kapangginaken dhateng yuga kula pun saluja kesuma. Kawula inggih Ngger Putra Prabu ngetokaken dawuh. Angka Wijaya nuwun dawuh pangandika Kanjeng Eyang Penemban. Sulana pitakonane yamu aku. Ingkang kados pundi Eyang? Tuwin Prabu kula dipun bondo mekaten menika dosa lepat kula menapa wa Prabu? Patirumu aning astane Yangmu Pendhita. Wis dingendikake dening Wakmu Prabu pati uripmu aning astanipun Eyang. Sang kula kados pundi? Surya samicil mongup ning puncake arsa madangi jagat raya
wis bangun enjang bertandani yen wis bangun enjing apa sing dadi pitakonanmu Nger wayah kemasangka Wijaya Eyang dosa perkawis kula menapa yang kula dipun rangket mekaten menika Kanjeng Eyang Penemban wis kowe menengo. Mireng ingkang dadi pangandikanipun Eyang. Nuwun inggih Eyang. Kowe ngrumasani kedunungan Wahyu Cakraningrat apa ora? Kowe ngrumasani kedunungan Wahyu Cakraningrat apa ora? Eyang pangandikanipun para pinsepuh menika mboten lepat kula ngangkeni kedunungan Wahyu Cakraningrat. Syukur. Jeneng kuwi Waloka. Lanjur saiki putune pun Eyang Angkawijaya dawuh pangandika Eyang sawetara dangu sliramu kedunungan Wahyu Cakraningrat saiki wis giliring kala wanci. Wahyu Cakraningrat ditokake saka ragamu. Ayo mapano ngetokake wahyu saka ragamu. Yen ora bisa tandha kowe iki kumbi lawan Puneyang. Ayo tokake Wahyu Cakraningrat saka ragamu. Eyang kados punjang yen kula ngedalake. Jaya kula dawuh pangandika Kanjeng Eyang Penemban yen sira ngatokake bodhomu tandha yektine kowe iki ora waloka panane kowe reja kumbing lawan Puneyang. Kula mboten kumbi yang kula sinasa kedunungan Wahyu Cakraningrat. Kula saged ngedalaken Wahyu Cakraningrat saking raga kula menika anggen kula ngedalake dos pundi. Aja kumbi, aja kumbi. Wis iki pilihana suka urip apa semek. Suka temekeng palastra. Awit Purba lan Wasesa wis diparingake mring Puneyang mungguh kowe dumunung ing Praja Ngastina. Angkawijaya becik kowe anut mituruta mring mbahmu Pendhita yen ora kelakon ngemping lara Genjapati. Yen to Wahyu Cakraningrat ora kotokake saka ing goragamu. Bebasan Wahyu kuwi kukila, ragamu kuwi kurungane. Wahyu bisa mijil saka ing kurungan dadak kelakon rinusa. Sampun Bapa Pendhita aming kantun paring dawuh dhateng kula. Kula risake raganipun Angkawijaya. Masa mboten Wahyu Cakraningrat mijil saking raganipun Bimanyu. Sabar sawetara. Mengko
Tata dhisik sabar sawentara ndak ari-ari. Angga Wijaya dawuh pangandika Kanjeng Eyang Penemban. Suka urip apa suka palastra becik milya suka urip. Tokake wahyu cakraning rasa ragamu. Mboten saged ya. Denda Salayaksa nuwun dawuh pangandika sing ati-ati. Angga Wijaya ora kena diparingi rembugan aris. Alaradane Angga Wijaya kepengin palastra. Kocap kacarita duk nalika samana sampun dumugi pendhita kelilingan minggah ing kraton. Kagiri-giri geng nyolir Prabot wabang kawlah harmang wing mungsuh Sang Prabu Suyudana. Wah, ngaturi prisa bilih kula niki pendhita ingkang ngumbara. Kula maos pendhita mboten gadah panggenan. Awon-awon kula gadah jeneng kula ingkang jeneng pendhita kelinglingan kula. Pendhita kelinglingan. Nggih. Kula badhe nyuwun miterang panjenengan menika Narendra. Panjenengan menika Narendra. Ning yentosipun mboten kang dungan penggalih bar budi balaksana. Panjenengan kula aturi kendel sampun ngantos gegayutan kalian atur kula ingkang badhe katur kalih pendhita Durna. Durna. Lho kowe sapa? Ulungna jimat Kalimasada. Ojok. Wis menang. Gampang wis. Jimat Kalimasada diasta. Kagungane sapa? Kagungane ninimu. Wis menang. Den Ndara Wijaya. Lho panjenengan sinten? Kula tiyang Klayaban. Kula pendhita kelinglingan. Mriki bandane kula udari. Sasampunipun bandan udar panjenengan kula aturi manjing wonten ing Jatulaya pinanggihan kalayan pacar panjenengan Lesmarawati. Monggo. Jimat Kalimasada direbut Angga Wijaya diudari bebandane. Sapa? Sing dadi piandele Pendhita Durna. Denda Salayaksa, Denda Salapati metu ing palagan.
Petruk ingkang ngangken jeneng Pendhita Kelilingan. Terampil dina kalih Denda Salayasa Denda Salapati dipun ben mendho wonten samadyaning palagan. Nalika samono kinepung rubung dening para Kurawa ingkang sami ningali kerodaning Pendhita ingkang angken jejuluk Pendhita Kelilingan. Dina kekalih dipun ben mendho dening Pendhita Kelilingan. Mila-mila sampun dumugi kalawanci. Pendhita Kelilingan sampun kedunungan jimat Kalimasada kembang Wijakesuma didaya punjul lingapapak. Dina kekalih kaprabawan dening kembang Wijakesuma kalayan jimat Kalimasada. Lan ical padha sanalika dina kekalih dados ndep-ndep pangamun-amun. Pendhita Kelilingan. Wis ora ana rupaning buta ilang isih ana swarane. Aku kaprabawan dening jimatmu kang lara cacahe. Kembang Wijakesuma lan jimat Kalimasada Pendhita Kelilingan. Mula aku ilang ragaku nanging aku ya ngerteni. Suarane si galang-galangan wujude ora bisa kasatintan dulu. Ngertenono Pendhita Kelilingan. Aku kang jeneng Digya Denda Salayasa, aku ki yektine Sukma aku. Yitmane sapa? Aku yitmane Aswani Kumba. Aku yitmane Kumba. Yen durung ngerti Kumba Aswani Kumba ki atmajane Swargi Kumbakarna. Aku Kumba, aku Aswani Kumba. Oh, buta lara ngedadianing yitma kabeh. Kumba lan Aswani Kumba dalem bali mring surga bandangan. Pendhita Kelilingan, retinaku wis pulih dadi yitma. Aku tak pulih munggah aning surga bandangan. Amit. Dadianing yitmane Aswani Kumba bejo kumayangan. Kocap-katita nalika sawana Ki Badanaya sampun dumunung wonten sisih wurinipun Pendhita Kelilingan. Katapuk cengele Ki Lora Petruk babar dados Petruk. Kebangetan Petruk. Bener wae aku diarani manusa kaya babi nusoni. Hengane kowe babonan. Nggih ampun. Ampun maneh lah. Iya. Babonanmu. Aku katon didayamu Petruk. Nggih, wong kula pun manggih kembang Wijakesuma. Saya niki jimat Kalimasada sampun wonten kula. Dule Petruk, kaya apa mengko sukornaning penggali bendaramu. Kakang Semar. Lah kek Gusti Bathara mriki. Kakang Semar. Kula nuwun dawuh pangandika Gusti kula nata Ndrawati. Aku bareng lawan Dimasena. Wah, Semar kakangku ning ndi Gatot lan Bimanyu. Mboten wonten menapa-menapa. Ndara kula engko Wijaya Saras. Ndara kula Garikaca sampun waliya jati. Lha niki jimat Kalimasada sampun kacepeng dening anak kula pun Petruk.
Banjur Kembang Wijakesuma. Nggih kula niki. Kowe terus nggih. Lah ora kaya mantuku ya, Duk. Nggih mantu kok. Monggo kula aturaken. Sadandure Semar kakangku Jaka Pitana nang ndi tak jotosinane. Mangke riyen Niat mateni Bimanyu Wahyu diboyong. pun mboten wonten menapa-menapa. Mbok ngantos ketungka Surya Gumewangi Wetan monggo kula aturi kandhek mesanggrahan rumiyin. Mangke menawi wonten Surya Gumewangi Kilèn monggo nerasaken lelampahan. Pinanggihan kelengkang Raka Prabu Sudana kersanipun kados pundi? Aku sarujo Sena. Aku manut Slidang Resna kakangku. Kakang Semar, kula nuwun dawuh pangandika Gusti. Yen ngono aku ya nyarujoni nang sadurunge paripurna ayuta sesanti bebarengan. Inggih. Jaya-jaya Wijayanti Rahayu Widodо Waluya Jati. Kali sosoko Sambekala lulus Raharja.